nuwun, kawula nuwun. Katur dateng sesepuh, pini sepuh, soho haji sepuh, ingkang hanggung mestuti dateng pepoyaning kautamen. Pangemban pangembating projo, poro satriyaning negari pangayomaning poro kawula dasih, ingkang dahat kinurmatan. Linangkung poro traing sutresna budaya adiluhung, ingkang hanggung memardi mardawaning budya luhur, sumrambahing poro sanak kadang mitra warudi wonten ing pepanggihan kalu menika ingkang winantu ing suka basuki. Ugi boten kasupen dateng panjenenganipun Bapak Lurah sakadang sedaya ingkang kawula taati menapa ingkang dados peraturanipun. Ugi boten kasupen dateng para alim siang kelawan latri ingkang tansah sanding pusaka aji ingkang dados pepancaranipun gesang wonten alam madyapada gantos binjang ing sasana laya. Ugi boten kasupen dateng kadang werda seniman tunggal rimba ingkang ing cinaketing manah, ugi seniman buta gedruk saking Brangler ingkang kawula hormati, seniman potro ingkang dumunung wonten Brang Wetan, ugi ingkang dados ing cinaketing manah. Saderengipun kawula nerasaken atur kawula sak kadang sak rincang waget suan Nabi Antoro mboten panggih alangan sanunggaling punapa kajawi kawula angekrolaken waosan sami kang kawula sepat hamdalah sallallahu ala Muhammad rahmat soho salamipun Gusti kang waktu mugi-mugi waket kapan doaken dateng Gusti sesekaring jagat musti karing bawono ingkang kita tenggo senjoto pitulunganipun awit jaman madyapada gantos benjang ing sasana laya dening kawula abadi ngaturaken gantinipun adicara dening tunggal rimba siang lan dalu punika ambal warsa ingkang kaping tiga. Mugi-mugi kadang tunggal rimba waget ngrembaka lan rahayu lan sak lami-laminipun. Kados menapa Gusti paring izin dateng tunggal rimba menapa ingkang dados sejianipun waget kaijabahan saking Gusti ingkang Maha. Kula sak kadang sarincang turangga tunggal maraksuan Nabi Antoro wonten jengandika tunggal rimba anamung derek nyempuyung bagio dateng tunggal rimba anamung kawula sak kadang badhe ngaturaken wijilipun beksa nggih menika bujang anom ambal kaping kalih badhe ngaturaken tarianipun warok aduraga
dene ngadicara ing wekdal semangke sak pungkasipun wijil beksa badhe katerasaken beksanipun tunggal rimba. Lajeng katerasaken melih ingkang dumkap angka tiga badhe dipun adani kawontenanipun seniman Buta Gedrup. Namung mekaten kawontenanipun dalu menika adicara tunggal rimba mbok bilih kawula sak kadang sak rencang anggenipun maraksuan ngabiyantara kirang tersila dateng menggayipun jengandika sami boten wonten lintunipun kajawi kawula sak kadang anamung nyuwun sih lumutring samudra pangakasami. Sugeng dalu sugeng amirsani beksanipun wijil warok turangga tunggal dalu mriku nuwun nuwun kawula nuwun. Ngemban dawe sang noto rasa kang rinoso jroning dada kyo sentiko siyoko bakal kaboyong pepucanmu risang kono rojo. Yen wani yo wani, yen wedi aja wani-wani. Yen wani, ayo saiki endi ki dodho ijen padha ijen kowe lagi atek warok kang perwira.
Ayo saiki candon kanuragan. Jangkeping tiang gelamun di kolor seti kang wis karegem kasekten iro kang wis karegem tadi adi lebur saketi. Lo, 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 ha, lo, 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 lo.
Yeah.
Thank you.